suami. Oke. Iya toh? Iki lho. Iya. Ya ora? Piye Iya. toh? Aku enggak percaya. Lah piye toh? Lah umpamane kowe engko ka omah bojomu ndelok YouTube terus kowe didoni aku gak ero. Aku sing penting. Aku sing penting. Iya. Lah jarene kesuksesan seorang suami ada doa di istri di belakangnya. Iya bener, tapi didelok sik aja terus kokean wong wedok ya ngeluh sebab wong wedok luwih kok siji iki padha karo dolanan mawa. Betul. Ya ora? Betul. Iki aku setuju. Mergo Mula aku bojoku sayano sayane ya mung siji. Sebab apa? Aku Sebab wedi karo bojoku. Bang kula kuwi, Bos. Iya. Wong iki kudune dadi contoh. Iya. Dadi tauladan. Heeh. Wong iki kudune dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Iling-ilingan Keluarga yang penuh kasih dan sayang. jadi sepisan kanggo selawase. awakmu ping pira? Mindo. Ngono kan nuturi kancane. Oh. Yo